Ya Allah, bi alhamdulillah pinggih di kesempatan siang menika kita sakit hadir di keluarga besar cek lali nyambi Bapak Ahmad juga Ibu Utami. Iya, yeah. Yang berbahagia ada siapa di situ? Mbak Anita juga Mbak Mas Rizal. Anita juga Mas Rizal, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah juga warohmah. Amin ya rabbal alamin. Tentunya lekas mempunyai putra dan putri yang soleh-solehah ya Mas ya. Yeah. Tak dongakno nek duwe anak lanang muga-muga lanang temenan. Nek duwe anak wedok nggih muga-muga wedok temenan. Lah kok bisa sih? Aja kaya sapa Mas. Aja kaya tukang kendange jare iki. Tukang kendangnya meragukan ya Mas. Pantesan aku loro, aku tahu loro tukang kendangnya nek bengi ning buri pasar Kendal Mas. Ngopo? Mangkal. Ora, jan-jan iki ado liwak nek ning pene. Oh, ado liwak. Heeh. Nek bengi. Nek awakmu kan nek bengi adol pring. Oh, ngono. Pring asli. Karo garpu. Oke, senang sekali ya Mas ya jumpa di sini. Tentunya warga Punti Bu, mbalok nggih Bu. Sehat Ibu. Alhamdulillah. Tak ngetes wong kene jajal aku tak uluk salam nek pancen bener-bener wong sehat kabeh mesti do jawab kabeh ya Mas ya. Nggih, kadang sik kadang meragukan. Salam itu salam Pak Yai nopo Bu Haja? Hah? Ya sing penting uluk salam. Uluk salam. Uluk salam semang dadak ono Yai. Wajah yeah. Salam. Oke, okay. Alhamdulillah. Selamat sore Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah don jawab tenan to Mas. Jan kaya hajah mumpuni kok ya. Iya, lha wong wis tak dongake sing jawab salame kula muga-muga sehat kabeh. Amin. Tambah rezekine. Amin. Kelaksanan ning Mekah Madinah. Amin. Besok ning yaumul kiamah mlebu swarga kabeh. Amin Allahumma. Amin. Tapi sing ora jawab salame nyong Mas Rudi. Apa se aku rung weruh iki. Nyong rung weruh. Heeh, jajan sithik. Oke, guys. Tidak berlaku untuk duda ya, Mas. La ilaha illallah. Iki yo padha wae duda. Pi, sapa ngerti nek ngene nyong nyangkut kuwi? Ngono. Nyangkut ning pemeyan. Oke, tadi ada tembang permintaan dari siapa ya Mas ya? Ini Amit Sewu, yang pertama tadi sodakonya sang sudah masuk wi. Walaupun berapapun kita terima dengan ikhlas. Yang penting inal amalu biniat, kabeh tergantung saka niatane. Panjenengan sedanten. Ketika diniati ibadah, diniati sodakoh, insya Allah rezekine senantiasa ditambah berkah barokah. Rezekine turah-turah iso gesangu lunga ning Mekah Madinah. Ya. Amin. Pamundutan saking Mas Gondrong yang ada di belakang Mas sana. Mas Gondrong, ya. Wonten apa Mas Rudi? Sekolah-sekolah karo iki. Oh, lali janjine iki. Lali janjine, ya. Langsung sumangga akan kagem Mas Gondrong nggih Mas Rudi nggih. Sumangga sugeng midhangetaken lali janjine. Napi? Dante Mas Rudi. Heh, pripun? Engko bengi. Oh, bengi. Sumangga. Oh.
Si. Pripun, Mas? Dandanmu ki kaya ngono maksimal wi. Nggih. Lah mulakno ora teko jokone. Sing pundi? Lah jare si dinteni. Oh, ngeten. Pi ditangleti kalih Mak Sinten amin sewu. Lah. Mak Sinten menika wis wani ngemek-ngemeke lho. Mak Karmini. Penasaran aku ki lanang apa wedok. Waduh asli ya Mak Kar ya. Mak Kar. Ilang bi. Mak Kar. Wes ora nang. Niku wonten sejarahe Mak Kar. Waktu riyen piyambake sunat niku pecah lampune. Dong wis. Ketok sandok ndoke. Oh asli Mak Kar, iki enten mantrane, Mak. Ya mantrane pripun Pi? Ilaha Makar badhe ngemek, Mak. 2000 sak kemenge mongko. Pripun? Makar, nyen Makar. Nyen Makar bunyi apa enggak picobir? Nyen Makar bunyi apa enggak? Muni. Oh, tetep. Muni ini Ariel Peter Pan. Noah. Sangat dimek. Noah. Kok yang malih Makar iki? Iya. Makar ame sewu. Niki Makar juru masak ten wingi napa? Oh, nasi. Ya Allah. Iki sok tak cangkeng Bali pi. Alhamdulillah nang ora masak masake nang omah. Oh, ada sego. Iya, Pi. Dalem. Ya Allah, gusine ndelokke Makar jan kaya Sri Devi. Heeh. Isane. Maksude gelang cincine karo kalunge. Kuwine maksude nyong. Heeh. India kan lho. Ya goyangane delokne nang ngandel. Jal. Ayo dangkat, Kang. Yo. Sumangga. Jan-jane. Heeh. Ning apa? Sik. Priye-priye. Rodok pales kan dipas kesik kan. Menan rodok penak wi. Nah, urung pas kan urung penak ya. Aku sik pokono sik. Yo. Aku sik. Makar, iya, yeah.
pi dalam mas ya, Mak Karki janjane ki ahli sedekah lho. Heeh. Oh. Mak Kar dereng rampung kok sampun lengser ke Prabon. Ya. Kemek-kemek bokonge pi. Bokongmu biasanya 50.000 lho, pi. Apa iya? Heeh. Ya. Nek bokong 50.000. Heeh. Ya. Nah sing dhuwur kan mau 750. Heeh sih. Dari sing bok sing jumburi 50.000. Oh, tenan apa ora kuwi? Bokonge kempot jar. Oh, sing arep tolong lawe kare. Selawe di ya Allah. Dajal kowe tegel kowe di. Mbok aja selawe di 17 ngono. 17 setengah. Iki rung rampung lho Makar kok wis ning dike mau. Ning di Makar. Oh, adol sego. Lah Mas Gondrong sing di Mas Gondrong? Niko lho, lah niko ingkang celemit niko lho Pi. Lah niko. Mas Gondrong. Wow, sehat ya, Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Allah. Ya Allah, di sodakoh karo Mas Gondrong wis. Kuwi sodakoh awan pi. Aku nek ana wong ganteng iki susune mingsol-mingsol Mas. Apa meneh salaman karo wong bagus? Ya Allah, kuwi apa pi? Susune aku ngalih ning geger kok. Apa meneh nek pas posisi awakmu ngubahi yo pi yo? Heeh. Nek arep ngubahi, posisi ngubahi. Biasane disampirke memburi. Oh iya. Kadang-kadang. Waduh. Lanjut kenging. Heeh. Sumangga Kang, ngedereng rampung. Sauntukan meneh. Loh. Cas. Pi. Mas Gondrong matur nuwun. Matur suwun Mas Gondrong. Kencan karo waria liya. Ngono kok. Kuwi ra nek sam